sokop lagi, sokop lagi. Ya ya Allah. Edi wae. Wes. Manut topeng karo Edi. Silakan kira teman-teman. Nah. Iki masalah ini sudah bakal lagi. Sing duwe srana indah, srana iki. Nah, kasih duit kampung losok, model ya. Ora ya. Iya ya wis ora. Alon. Oh, sing duwe juragan selaras koncar. Iya. Oh iya. Oh, bluan lo. Iki saiki pindah nang ndi to? Kok iso pindahane iki kok kenake iki apa to, Bu? Lah, golekane angel ya ora golekane genahne ampe genahe lho. Golek-golekane iki angel wonge. Ya. Ya untungnya lah ya. Sing nek keproso ora delok, cara delok terus serok. Iya. Pendekar Cora Ledu sing duwe selaji iki. Gunung Ledu kok Cora Ledu ya? Jere pindah. Pacet. Jere pindah orane sing ngaji saiki. Terus pindahane ndi? Nek ora ono jere. Apa wis gak payet? Urung sing proses sebenarnya to. Ha. Proses Aku proses. ki genahne. Dadi nek goleki ben-benak. Iya, ora deh. Lah aku yo hari salaman ya, masalah. Nah, Ganti sanggar. Oh, ganti sanggar jere pacet. tapi dia ini kesanggar betul apa menengah? Yo kayane akeh wong ngono kuwi. Oh, boleh senangnya betul. Nah. Lah guru dong kalau pun datang orang apa-apa ini. Orang apa-apa ini lagi. Oh. Sing darani soke awal akhir ya lho iki. Roe sama ning rumah aku. Ojo, koyo dhek iki nang kok. Oh, Mas. Mas. Kok karo om kunet menang om kunet. Kakak Bedrojono. Tapi kuwi tanggane kae aku gak sido lah kalau kasih toko pen karo om Bruno. Tanggane sapa penasaran aja. Wah, lek kuwi ora apa-apa kowe. Nyelok ya nyelok mamaye tapi aja digandeng terus. Tuan rumah lho iki. Ono kuwi sing garai perkara iki masane. Lo kasane to kuwi yo. Lah ya pertama ono kuwi. Sobot, kalau mereka senangnya berani betul seribu dapur. Ah ya kuwi gawe nang sana nakal mbak tenan. Garane ae ho. Ya kuwi pendong no. Pendong no wonge. Lah kuwi kebar ora tegas. Sok iki duwe kuwi. Ya tapi gak ora-ora. Jadi komen ngono. Ya. Dua tuh pacet. Pacet. Ya. Dua tuh. Oh Bruno lihat. Bro, Bruno. Maksudnya dua. Aja kono-kono. Masalah. Ayo, kowe ngene milih sing polisi ada utaran dulu betul. Ayo. Ayo bapak cuma kedua tuh. Yo. Nah. Iya. Tibake kowe sing ada betul. Jadi gak marah.
Ini lagu betul. Band yang ada saudara J. Dia, masuk. Angsa sih lagi ya. Ya wes. Yo. Yo. Mana lagi? Yo, yo mana lagi? Cakawan segini Yo. Bang, musuh muda bang, musuh bang.